Sugeng enjing para pamirsa kepanggih kalian kula ing Rasya Fania. Ing dinten menika kula badhe ngajak rencang-rencang sedaya sinau undha usuk basa lan unggah-ungguh tumindak. Undha usuk basa wonten sekawan. Inggih punika ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Ingkang kapisan inggih punika ngoko lugu. Ngoko lugu basanipun ngoko sedaya, boten wonten basa krama. Dipunagem dening tiyang ingkang sampun tepung dangu, sampun raket utawa sampun biasa. Subjek utawa jejuripun kadosta aku, kowe, adikku, koncoku, jeneng kanca. Tuladhanipun saged panjenengan pirsani ing video punika. Loh Fitri, Aman-aman ngene arek ning endi? arek nang omahe Sisi nggarap tugas bahasa Jawa sik mau lho, pas garap tuh. Oh ya masih itu dong. Walah, tak kira kowe iki wis nggarap. Lah kowe saiki arek ning ndi? Arek ning toko buku. Walah. Omahe Sisi andingnya toko buku to? Heeh. Ya ya bareng wae. Tenang ki. Tenang kok. Nuwun ya. Ya. Menika inggih tuladhanipun saking penerapan basa ngoko lugu. Ingkang kaping kalih inggih punika ngoko alus. Ngoko alus basanipun ngoko nanging sesulih lan tembung kriya dados krama madya. Dipunagem dhateng tiyang ingkang sejajar kalenggahanipun nanging taksih ngajeni. Subjek utawa jejuripun kadosta dhateng kanca kantor, dhateng kakak tingkat. Tuladhanipun saged panjenengan pirsani ing video punika. Lah kalau kuwi walah sih yo Dek. Mbak kan mau tugas iki. Bayar apa tuh? Walah kimia tuh. Yo saya sini yo. Menika inggih tuladhanipun saking penerapan basa ngoko alus. Ingkang kaping 3 inggih punika krama lugu. Krama lugu basanipun krama madya sedaya. Dipunagem dening tiyang sepuh dhateng tiyang enem ingkang enem kagungan derajat inggil. Wong kang nembe tetepungan anyar utawa murid marang gurune. Subjek utawa jejuripun kadosta kula, sampeyan adik kula, kanca kula, jeneng kanca. Tuladhanipun saged panjenengan pirsani ing video punika. Nisa pundi nggih? Nisa sinten nggih? Nisa putrinipun Butina, Pak. Walah Nisa putrinipun Butina kok. Jenengan lampah mawon ngantos griya saking kababar otak madhep kilon nggih kuwi griyanipun Butina. Oh, alah, ngatur nuwun, Pak. Nah, jenengan niku saking pundi lho, Pak? Kula Lutfi saking Gari, niki Fitri saking Karangrejo. Oh, alah. Ya, atur nuwun Pak sampun diparingi pirsa kula lan Lutfi pamit riyen nggih. Nggih, sami-sami ngatos-ngatos nggih, Mbak. Nggih, Pak. Sorry. Mangga, Pak. Menika inggih tuladhanipun saking penerapan basa krama lugu. Ingkang
Ingkang kaping sekawan utawa kanton piyambak inggih punika krama alus. Krama alus basanipun krama sedaya. Dipunagem dening tiyang enem dhateng tiyang sepuh. Subjek utawa jejeripun kadosta bapak, ibu, simbah, guru, mas, mbak lan sak panunggalane. Tuladhahipun saged panjenengan pirsani ing video. Kula nyuwun Pak RT. Ada si sinten, Mbak? Ada si Pak RT, Dek. Wonten. Monggo nararien. Oh, nggih. Nararien, Mbak. Kula panjenengan bapak nggih. Oh, nggih, Dek. Monggo. Ana apa menapa mriki, Nduk? Kula Lanisa saking Karang Taruna dipun dawuhi Bapak Kepala Desa menawi panjenengan dipun aturi rawuh ing rapat wonten balai desa. Rapat kanggo menapa, Nduk? Rapatipun menika kangge ngraosaken kenduri ambal warsani desa. Jam pira kuwi acarane? Kawitanipun acara menika wonten jam 7 dalu sawetawis pungkasaning acaranipun wonten jam 9. Oh, patut nuwun Nduk, wis dikandani. Sami-sami Pak, matur nuwun ugi. Nggih pun kula Lanisa badhe pamit rumiyin. Matur nuwun nggih Pak. Oh iya, Nggih. Misi Pak. Sami-sami hati-hati ning dalan. Nggih Pak. Menika inggih tuladhahipun saking penerapan basa krama alus. Yen wau udah usuk basa, lajeng sakniki unggah-ungguh tumindak. Unggah-ungguh tumindak inggih punika unggah-ungguh kang ditindakaken ngagem salira. Unggah-ungguh tumindak kang migunakaken obahing salira utawa awak lan pangucapan basa. Tuladhahipun saged panjenengan pirsani ing video punika. Put, iki nomor 1 ngopo lugu ra to? Iki, heeh, ngopo lugu. Cek bar kuwi apa iki? Males ya. Oh ya wis ditulis wae. Fit, oleh njaluk tulung ora? Tolong jigokke wadah. Oh, pensilku. Nuwun ya. Ya, kata-kata. Oh iya. Kopi. Wingi buku tak silih kautan banyu mek saiki isih ning omah. Besok tak isoli ya, aku nyuwun ngapunten. Walah, kotan banyu to ya ora apa-apa. Sesuk nak ya dijaga ya. Oh iya. Iki lho dulaan. Dulaan ta video iki. Cekap semanten anggen kula matur. Bila wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten miguna kangge rencang-rencang sedaya. Sugeng enjing lan matur nuwun. Gak sedu PR, tapi apa-apa dia. Ya Rob. Oh, Nggih. Patut nuwun Nduk. Buku tak silih kautan banyu. Yuk. Lah. Wonten. Aku di sini bentar.
biar ngingetin tempatnya di Santen toyo kelopo, kakak semanten atur kawulo. Matur nuwun.